Jadi gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknanya pokoknya kehormatannya umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden, suatu saat ya enggak presiden. Akrab orang kaya, suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo suwe nganggep kue problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing ngrasa apa? Akhirnya kayak sadar. Sing mulai kue ning kandungan sing rumat ya Allah, kue ning dunya sing rola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kita sadar namung saged iktimat tetanggenan ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kita ngalami wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir ya dhewean, ning kandungane mbokku ya dhewean, ning kuburan ya dhewean, kok ngadepi hisab ya. Terus kowe apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Ya ora ono ngono-ngono. Mana takut, apa iso maca jajal. Perkara jadi gue sawi ngalung itu, jajal wajah ngarepku. Terus kayak muni piye? Ampun bersorak, butuh sakit Gusti. Iya rasa engket, tak kok ngarep repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayyinatin rabbi. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayyinatin rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah, kowe iki jek anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan, itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita tak warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Mau milih sing ngarep. Tak warai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan ben buat ibadah. Buat pidato lah cara kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, kok susah dadi wali. Ya tak baleni meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-belani dadi alasan. Mulane ke ora dadi wali perkara ini. Uteken wae lek. Kowe turu ben istirahat. Berarti ke didikte, berarti ke dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sopo, kok sampai sodekte gue. Mulanya dora wali, mulanya perkara ilmu ini gue cekak, paham ya? Gue tadi tak latih, soal kok jadi wali ini dikonfirmasi menang. Kan ya ada persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu, sesuai isin. Kepengen sing dikte nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, boleh jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Jebule sing kuat jagongane, macam-macam lah. Tapi kan gak apa-apa jagongane go jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah, ini jenis kul ini ala bayyinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayyinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati senang. Kita kok kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja menurut pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Anak gue kan enggak. Mati, kudusane akeh. Jadi malaikat terus roh.
kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti cro. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal itu sekarang wis sero. Makanya terus kul ini ala bayinatin ya Rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim bahwa sauni. Karena tadi mulane cara kitab hikam wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jare hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah katanya. Terus duit itu esopo. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit esopo kan itu duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Jadi dikene atas nama perintah pengiran kan koyo kowe mau maklar ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak di murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yo ngono pinter yo seneng, ra pinter yo seneng kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Isra mau banget dadi ana ridane mbek Allah taala. Iku diarani Jabariyah cek ahli sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu sing Qadariyah yo terlalu bodoh debat kusire ben kok tahun ini. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya nggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun rakaatuha inda sahri, kecuali rakaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa, karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore mergomangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Utara muter seser terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong utang BPKB, muak cuma. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israil delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras mek sakmene. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu wis kaya cara Jawa kaya kacang hijau kaya debu. Terus digone wong sakmene iki. Sing pengen ditronton ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa kuwi ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak? Ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sauni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imannya pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Kamu siarku Islam ra urip. Sing uripku kowe dul-dul. Zaman rong musuh mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus kita. Makanya pengiran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota anak ibu hamil seling renang. Ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak bulu tok. Berarti anaknya kan kelelep. Mana anaknya nih jero tenangnya. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sagap itu kuburan pemula. Jadi kalau tuh guys tahu mati ya gue kuburan ibu ini. Jadi pangeran milik no.
Wa ansaakum saturuse sesuai antum ajinantum fi butuni ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro apa nak jarane? Koyo tirem-tirem. Karang. Gak setengah kan orang kewan koyo tirem. Koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil maksudnya. Keong. Ya pokoke ngene iku sing nemplek kerang so ora rono piong bareng. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ra rono. Kerang ku ning gone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero isih ana cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kamine iku kapan dia anak putu iku. Wong dekne ape ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Yo di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku bisa tambah gede terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Paman yang ngelola uripe manungsa, sing iso gadekno mobil, gua gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali gua lho. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa batu. Jadi dulu urip wong juga mulya mbak mobil dibuka yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa min dabatin fil ardi ila ala wa yusbih. Terus tertanam. Jika urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, sok aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kenapa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya ya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Matur? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lane kaya nek ben aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sarara tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Jadi iman kudu sampai ngono nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghat Allah wa man ahsanu minal. Mergo sejarane sibghat iku enter ge man. Dadi kok baju putih ini dicelup terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghat Allah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi ora logika meneh wis ngono. Kok keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gowone sawi sumbut jalalan situ. Ku iman utawa iman rebuka mikir sik. Bila perlu nyentak malaikat marbuka. Aku sing biasa ngaji tak wanrang marbuka, malah tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ana kancane ditakoki marbuka. Gak trimo deh, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir wah. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid-murid nek gurune insyaallah